besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine Langgam Putra Nuswantara monggo Mbak Yurate. Bapak yang ngersake Putra Nuswantara nggih Pak nggih. Mbok menawi kersa duet monggo mriki Pak. Bisa Pak lagunya Pak? Oh saged. Saged. Oh nggih, saged ning kula mawon. Oh. Perwakilan. Yuk. Nuswantara
atiku.